Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Para hadirin wa ziyah ingkang kawula hormati, langkung rumiyin semoga rumiyin kawula tindakaken menjaken kasukur wonten ngarsa kalih Allah Subhanahu wa taala. Marek ngantos niki wancen menika kita tansah pinaringan kesehatan kesempatan sehingga kita sakit sarang-sarang makan kau makan wonten kula kita mriki saperlu paring kehormatan dumateng panjenengan almarhum Bapak Hafiz. Para hadirin kang kula mriki minangka pramuka acara Bapak Prajara pamitaipun almarhum Bapak Hafiz Al-Rasyid keparenga ngaturaken urut rencaning tata acara siang menika. Dengan sepisan ing menika pambuka acara kang kekalih menunggu atur tanda biasa saking keluarga adicara ingkang kotipun menunggu atur bila sungkawa saking masyarakat RW sanga menipun khususipun RT 0 sekawan Kelurahan Jeblu adalah jamaah masjid Darunajah so jamaah pengawasan antar lintas masjid sekelurahan Jeblu. Lajeng acara ingkang kita menika doa mangke sasampunipun doa acara ingkang kita piyambak menika panutup. Mekaten para takziah sajin urip rencana tata jiwa pamotaipun Bapak Hafiz Al-Rasyid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin amma ba'd. Para muazzin Wahziat ingkang kinurmatan, langkung rumiyin monggo kula panjenengan sedaya sami mujiaken raos puji-puji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya kanugrahan kanikmatan ingkang kapanipun dumateng kula panjenengan sedaya. Selajengipun kawula menika talangi dosa saking warga panandang kita wonten ing kalenggahan menika akan angka sepisan atau akan panuwun ingkang saagung-agungipun menggah kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun longgaraken wekdal saha penggalih saperlu paring asun bila sungkawa lan ugi pakurmatan ingkang pungkasan dateng almarhum Bapak Hafiz Al-Rasyid. Saestu karawan panjenengan sedaya atas melipur dateng warga ingkang landang kita. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring diwales pahala ingkang akan dapatkan jenengan sedaya. Ingkang selajengipun boten katalungken keluarga ing ugi ngaturaken panuwun ingkang kathah dumateng sedaya tangga paling sanak kadang ingkang sampun paring pambantu awujud punapa kemawon Pondopio Raden Eko Partikel lan sanes-sanesipun ingkang sedaya para saestu ngentengaken sesantunipun keluarga.
mugi Gusti Allah paring kuwasaken panjenengan sedaya. Ingkang angka tigunipun kanggo milih almarhum nalikanipun pesan serawangan dateng panjenengan sedaya wonten kalepatanipun saestu warga nyunaken pangapunten dateng panjenengan sedaya lan mugi panjenengan ugi ikhlas paring pangapura dumateng almarhum lan mabuk pilih wonten saking para muazin muaziat warga masyarakat ingkang tasih wonten ketangan kalian almarhum minangka kewajiban adami kasuwun bibar menika saged sanjang dhateng keluarga kamri saged dipun lunasi napa ingkang atas kewajiban saking almarhum. Ingkang pungkasan saestu keluarga nyuwun tambahing donga mugi-mugi sedenipun almarhum saestu kalebet seto ingkang husnul khotimah pikantuk magfirah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sedaya amal salehipun katampi dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalebetaken hamba-hamba ingkang soleh lajeng dilebetaken wonten surga dening Allah Subhanahu wa taala kajembaraken kuburanipun dipun tetesaken raudhatul min riyadil jinan lan dipun slametaken saking fitnah utawi siksa kubur amin ya rabbal alamin. Mekaten apabila anggenipun kawula matur minangka tanggung jawab saking keluarga wonten kirangipun nyuwun pangapunten akhir kalam billahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.